Kanangka Wijaya kadherekaken perpat punakawan wonten madyaning Tegal Kurusetra daya-daya pinanggilya krayan ingkang Raka Dyan Gatotkaca sirigek ingkang wonten telenging wana kacarita kang kinarung sabeting carita nggih pertapan Paryanom tinon saking Mandrawa datan kacariyos rerengganing pertapan. Nggih menika warnanira pertapan Sohini ya pertapan Paryanom ingkang mapan wonten imbanging gunung aja dupe pertapan Paryanom ya Sohini mapan wonten telenging imbaning gunung sayekti kawistara gedhe perbawane kawistara asri lamun dinulu awit kanan kiringing pertapan tinanduran sesekaran kang manca warna denu bengi tirta amerta samene wonten ingkang kadamel blumbangan kang kinarya dadi serana pepasrening pertapan lebeting blumbangan kaparingan mina kang kinarya pepasrenipun sinten ingkang kepareng nglenggahi banting raga wonten pertapan Paryanom manenggih punika warnanira ingkang peparap Resi Seta Pandhita gentur tapane nampi swanipun ingkang wayah ya sang putra murid Satriya Pringgondani Dyan Gatotkaca semu suntrut pasmane Dyan Gatotkaca eling-eling Resi Seta sampun priksa mubah musi ing jagat Dyan Gatotkaca alon rukming daya mangkono pangudyaswaraning griya kang dereng kawijil
Pandita Akarya Wangsit Indra Kumbang Ngajaping Tawak rantam-rantam kang kabyarsa kejoke wong nutu ing Karang Pradesan rarantaman wiramaning ruwat-ruweting kalbu umireng yang rawi lingser Peksi Citrakara linggar saking kekayonku kleper-kleper jroning pasetran angon angon sumiliring angin kumyuting tias jero sumpeno ilahing mangastura sidap sekaring bawana langgeng yen ora sisip kaya putuku bocah bagus Gatotkaca munggah pertapan Paryanom ana gunung Sohini padha kanira harja kulup Gatotkaca nuwun pangestunipun Kanjeng Hyang mboten mangke sambikala pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang yo tak tampa bareng tawas padake jaiting netra lekering werdaya wancasing cahya sliramu bakal darbi atur ngresanipun Hyang coba matura Kanjeng Hyang piye nggir tentunipun Kanjeng Hyang sampun priksa mubah musik ing manah kula nggir Gatotkaca kula adile wong takon kuwi mung kudu diwangsuli coba ana wigati apa kok sajak mawa gita naung gati yen kula matur Kanjeng Hyang mboten paring duka kowe iki anak muridku senajan anak murid kowe iki ya putuku sing bisa ngluhurke asmane para pepunden ki ya apa kowe kuwi ana wigati apa Hyang purwanipun mekaten ingkang wayah para kadang putra Pandhawa ajang-ajangan perang kelayan para Kurawa awit para putra Pandhawa ingkang mandhegani ingkang wayah Gatotkaca kepengin nyuwun wangsulipun negari ing Ngastina wonten astanipun para pepunden Pandhawa yo nanging Kanjeng Hyang dados kawuningan
sak sampunipun ingkang wayah niku ajang-ajangan perang kelayan Kakang Dursala. Kakang Dursala ndawaken kemandhen kula ngantos nglumpruk pasudiran kula perangan. Gatotkaca kula Kanjeng Hyang tumindak mukira temanduk yen para putra Pandhawa kepengin njaluk baline negara Ngastina iku nggih mangsa jenenge. Mula ya Ger, karepmu piye? Kula oncat saking paprangan Tegal Guru, kula sampun ndawaken pratiknya. Kula mboten badhe wangsul wonten Tegal Guru, lamun to kula dereng nggadahi kemandhen tanpa beda kelayan Kakang Dursala, pramila kula sowan wonten ngersanipun Kanjeng Hyang badhe pasrah pejah gesang kula nyuwun kemandhen kados Kakang Dursala. Ana pandhita karya wangsit pindha kumbang kajaping tawang susu angin ngendi gone lawan kali ingkang ana tapake kuntul ngalayang manuk mabur uluke ngungkuli langit. Ger Gatotkaca kula Kanjeng Hyang wis mantep kowe kepengin njaluk kemandhen katigdayan kelayan Poneyang. Ih, kepara yen Kanjeng Hyang mboten paringi katigdayan ginanipun menapa kula deku-deku suwita kelayan Kanjeng Hyang. Iya ya Ger, yen mengkono maju sawetara enggal tak paringi haji sinebut Haji Narantaka. Nggih, nyuwun pangestu Kanjeng Hyang. Gatotkaca keci gintaring kegono ana Rajur balik dadi Dewi Golowati prapeki karo aku kula niki yo iki mau kula midhanget kabar Narendra Tirta kadasar Prabu Kala Rampiyana pecah wonten madyaning paprangan menika. Yo Kala Rampiyana tak timblis kanggo Haji Narantaka kajur bandani pertanda boten wonten palang nggih kula badhe suwita putri kersanipun Pandhuka Raden Gatotkaca. Yo diajeng Golowati ngendari mangsa kala kowe tak jauh astra liyan pun. Aduh apes dinten iki. Lah pripun? Putu kula Dursala mboten menang musuh Gatotkaca. Malah kula nek sene tiyang Dursala ditimblis karo Gatotkaca sirna
dadi glempuk. Aduh, pokok niku anak murid kula sing tak domong-domong. Pun kula menehi aji, jimat kemandir sing ampuh. Jenenge Haji Candrawarayak. Niku nek digograyan kok aja menawi jalma menungso. Mesti tekaning pati gunung jugruk nek digrayang kali kangge Haji Candrawarayak. Dadi Dursala pejah duduk. Tesih kagungan Haji Candrawarayak. Tesih. Mbok kula jaluk. Pinjing kula ngene grayang. Grayang apa? Gunung. Oh, pakai macam-macam. Boten. Yakin? Iya. Kula diko. Jagakan karya ngomong Setyaki hormat dari Paprangarugo Bapak Karto Marwel anak kudur solo tekaning lalis saka pakal titik Gatotkaca Gatotkaca tak tugele gulune iso nyaketi akhir Gatotkaca nek Setyaki wis gemblundung sirahe baupun kene bergaring lalimu lakon-lakon kita gawe Cilaka para putra Pandhawa ana Tegal Kurusira ora semikir kelakon bilai digawe Gatotkaca lan keparinge kiyaine kadhe sampun boten-boten pepalang para Kurawa ugi sampun bubar mawon. Prabu Kalarandyana Nalendra Tirta kadasar ugi sampun boten wani kepara pejah saking astane Ndara Gatotkaca malah nampi kanugrahan inggih nelapan menika sinebat Haji Narantaka. Inggih wahyu Haji Narantaka tumurun wonten ing jagat ingkang saged kiyat kedunungan inggih Ndara Gatotkaca sepisan. Yo, dene ingkang kalih Ndara Gatotkaca
nampi paswitane putri saking pertapan Pandanwangi putranipun Begawan Sempana Jati ingkang nama Dewi Sumpani paring ndrogan ketrimaning panuwun amargi dipun jempara boten temama kepara dipulasara mawi Ajinarata boten temama diparing pusaka asma Dewi Golowati saka Golowati yo janji paringi kaki Semar monggo lajeng sakmenika makempal wonten tebes wiring ing Tegal Guru gentos Tegal sowan wonten nagari Kamarta Caos atur kersa dalem ingkang sinuwun Prabu Putra menawi tumindakipun para putra kadang Pandhawa dereng titi mangsa nyuwun kanugrahan paksulipun negari Kesina Beda Ayu Dewi. Oh nggih. Mekaten Sabung Prapandemen Sutrisno Bidaya menggah babaring lampan Aji Narantaka.